Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke Setyaki apa Bagong sing tekaning pati. Blegegekugek sadulita mel. Ora nemu alanan Swijapa, aku ngaturke bektiku katur yo kek. Ampun wawayadat. Kula niki ming batur, kula niku bature ingkang Rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak Padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Darantasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ning Padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing Padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang saning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing Padukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan, ming sampeyan sing padha rawuh enten Padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den. Kaya wis kepenak nggonku prapta ning Padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa Padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana ya nala Gareng. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah
wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki rek. Bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Puniki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis kurang-kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula pareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae nek omonganmu ki kula cancang bocah ini dumawaing kijang remeketing Perdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Garukaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat parpe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi inggo jimat paripun dipun sekecangan kula lenggah nggih. Ora cetha njuan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake, kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garukaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu, tau-tate mbok mong. Aku ya tau-tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Blegegku geksak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula pamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane.
ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-entengi kalih laku kula benjang ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar kula lara rasane ajeng nangis ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa. Kula niki nembe rasanan ki mawon sampeyan pun prisa nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane mboten kok mengasah landheping lair tok ning landheping batin nggih mangasah wekasan pono dateng samukawe sing badhe lumampah nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki ora mung uja karo hardaning lair wekasan batine ketul mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas ning dikulinake ngelincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati yo kula niku janjane lagi rasanan kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye kersane Siwanayantaka piye yo kersane Siwanayantaka piye mangke riyen kayangan niku papan nggon sing apik papan nggon sing kepenak teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan ora ana wong regejegan ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak ayem tentrem rukun samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem ora ana rasa memungsuhan nadyan beda-beda panembah beda-beda werna kulit beda-beda tata basa ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta ngono kae nggih mula kula ajeng bangun papan pasinaon papan panembah papan-papan sing apik papan-papan sing becik nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine supaya padha eling marang panembahe mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan yen pancen kersaning kakek kaya mengkono aku manut aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek yen pancen kersaning Siwanayantaka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin aku go bakal bantu lahir batin Siwanayantaka ndak aturi paring dawuh mbutuhke probiya pira mengko saka jakar bumi kang bakal nyukupi mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiyane mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiyane kakek Semar ora usah kuwatir matur nuwun gila wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu akeh wong seneng lho Tru conto bapak kuwi wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi oh akeh wong tresna akeh wong seneng gila gong contonen gah kowe mesti bedani dhewe lho ngene lho ha piye
bapak anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku bangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora kebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ken biyen kok ming kere. Males aku. Bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Agenang gleleng bapak. Bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do bantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab Probaya lahir mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Lah, para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula ngerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripin lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata yen dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok
gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep mbangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten niki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo nata Ndarawati niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, majinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan, uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dume Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Nglelengi Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong, ku nek nyaut kok mesti elek to.
merga wedi kalih kula tumuli utusan karo sampeyan pamrih napa sampeyan niku bendara kula sampeyan niku pepunden kula terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula mboten no mboten ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar monggo gegayuhan kula niku apik gegayuhan kula niku becik kula nek gegayuhan apik sarta becik aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki mboten ajeng kula paelu sinuwun pesane ku Bathara wayah klur jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kawan Nata Indrawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kawan Nata Indrawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan najan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya ngopo Gong arep jengklet kesangkut kok dadak kesangkut kurang trampil aprei 5 dina ayo keprigel aku sudah waduh arep ngopo kowe maju arep mangsuli sinuwun Ndrawati Bagong iki perkaraku iki ya perkaraku kowe bapak kowe wong tuaku Pak rumangsane nyepelekke karo Semar Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora keponcangan Budira Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe Bagong kowe arep ngopo lho arep nesu karo sapa lho karo kowe gelem ora tak nesoni aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu sinuwun amun kaya ngoten sinuwun sampean kok terus ajeng menggak karepane bapak ning bangun kayangan bapak niki duwe niat apik lho wong dene atape kok dibebeda wong dene atape kok diganggu arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya ora kaya omonge ra jelas kok kula nyuwun pirsa karo sampean karepmu piye sir sampean pripun bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan ora iso wiwite urung kok leren ya Mario tenang malah bantu Mas wong aku iki karo bapak sayang bahwa aku tresna karo bapak nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon letkol apa letkol Sukino ayo aduh aku nek ngetokke bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa rumangsane padake ora sapa sing ngagro-agro bapak aku sing ora trima pokoke nek sinuwun Ndrawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune sampean niku kudune niku bijaksana kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa sampean karo bapak niku momong para Pandhawa nek Semar duwe gegayuhan kudune Natandrawati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta ora dienggo kabecikane bapak dhewe niki ora gegayuhane pribadine bapak ning bapak goleke anu
dibantu reng golek kanu. Kowe kata-kata yo ora hafal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku mulai colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumadikan karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora, ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Oh, tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memanang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena water iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Aku arep mati Tru. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkahno kuwandane Bagong legane atiku. Dewi panungsmaning jajalanan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Yen ngono wani karo Setyaki sing tak wedeni awakmu. Metu jaba. Piye? Metu jaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu jaba. Gelem ora gelem ya.
sasake pokoke. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng Metu njaba tututi Raden Saki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere mek wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Niki tengok niki tak kandhane. Satriya-satriya jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wae Sinuwun Ndarawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjing kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora bangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Nganti samandra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang
Lho, kowe nantang karo Siwa Ndarawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Siwa Ndarawati nanti metu jaba. Siwa Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kira dibrengos kok? Wah tutuk ndase bae. Obah lho ndut ngono. Brengos kok ndut. Hah, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu? Belajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk pariyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men. Setan tenan kok. Pancen setan tenan lho kowe kok yo. Aku to men. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mang ngundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo men. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, monggo aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae.
ning kowe iki grisane ya men ketemplokan kupune kelek kok aku njaluk tulung karo kowe yo melu tumandang karya siapa sendika ngestakaken dawuh aja meneng bae nggih nek iso perang ning nganggo akal maksud lu karepku perang ning aja nglarani nek iso nganggo budidaya ego partikel piye carane mungsuhe kalah ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara oke mengko gawene Pak iya ae ngaten sampun cekap kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi bibaraken para kawula ingkang sampeyan gantung sibuk kowe iki nek gelem basa apik ya apik ning nek wis omonganmu sakarmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama tapi ini anu Pak tapi ini piye ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya Pak iya wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan rumangsaku kok iya Petro dalem Pak Petro wonten dawuh kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan nggih ngestoke dawuh karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemarang dalem Kasemarang iki maksude piye ngestakaken dawuh Pak gendhing kesenengane bapak nggih ampun sing angel-angel Pak sing gampang-gampang mawon mergo niki enten sing pocokan iya Santi Mulya Santi Mebel Santi Mulya kok Santi Mebel pelok niku Pak kayak ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik nglipur sanggane para lenggah ngestakaken dawuh Bapak ngestakaken dawuh nyun pamit Pak sing ati-ati kacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati lah mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi waduh kok kula lah sampean mengko nek kowe tanding kowe kalah aku ngewangi kuwi wangun ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun mengko ya nek kula meng kalah nek modar ora usah kuwatir tak uripke nganggo napa nganggo banyu sumut kuwi iki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro uripke wong tekaning pati yakin ya ora ngapusi lho iki ora anakku cilik-cilik lho iya nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa wis ora usah kuwatir mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik engko nek kowe kalah mlayu ning anakku aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki estu nggih Den yo Ndara Garukaca nggih yo Bagong ora usah kuwatir nyuwun pangestu
dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kowe yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semeng sirah kok meng dadi loro. Ayo sing dadi nyatane Dene margane patimu. nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong karo Setyaki. Ngapa kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong.
saiki glo wadya balaku samapta ing gati sawega ing diri narwane karo Bagong coba saja potol sirahmu musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu Liden ora waduh mbok ngono iya Anggir Antasena ana apa Lek kala gak wonten mriku gong minggir sik nggih sampurnake mau wong glelenge kepati-pati pancen aku neng kene Anggir Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku wong barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku glelenge raja malu Bagong pecah slamu dadekke loro wonge papat kok mung dadekke loro nek ora oman piye Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar gone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya Samapta, Kakang Antarja Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betengi kakene Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula manah-manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget
ngendikanipun Anggira Antasena menawa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancemu. Kala mangsa kula kandhane nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau kene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Ya aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Ya Bagong. Nah, boleh bergabung. Balekke. Apa tau? Balekke. Ora tok balekke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balekke. Alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong li. Jaluk Jaidan. Kene bali. Memang hampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unaki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora pinadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, Wis ben tak lakonane. nek dipecate dadi senopati, Aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis kerekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh. Oh, tak pethuke kok ora Ndarawati ning koyo melu. Nggih, kestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.